Rama Sijem. Mastu silat merilang jagat karana silan tondo kawisesaning bisana. Sono sinawung ngelangen ngopo estu matur tantun lampahing buddha jantur tutur kapula. Tetela-tela tulat mripat ing labdo. Wilur sita ngupama paramining surga ing jaman purwa winabi kamangka kemangsa tekap pasraning buta. Manging prambang matumpa-tumpa panggung sang murweng kota. Ananging kang winurweng Gupita kang kae padi dosa purwa. Eka wilangan sawiji adilin widosa wilangan 10 purwa araning kawitan. Senadyan to upaya praja sewu tanantu sadosa satus pangaturaken kalih. Mung sajuga kang tingali purwaning kandha katawita adeging kraton ing Astina. Iya negara ing Gajah Oya. Kraton Liman Genawi. Ingkang awentar dumugi Mancanegari yen kraton Ngastina panjang kunjung. Pasir mukir roh Ginawi Gemar Patata Kartoharjo. Panjang aran dawa kunjung dhuwur. Upama ta tinengkala sepira dawaning kraton lan dhuwuring negari. Ingkang saknyatane mung dawa puncarane dhuwur wibawane dawa jajane dhuwur kawekasan. Pasir samudra ukir wis ngarani gunung. Tatarakipun kraton mengkeraken arga nganakaken wana tuwin pasabinan ngiringaken Genawi saha pategalan. Ngayunaken bandaran agung. Senajan to ing ngono kathah titahing dewata kang sinengga marang pertiwi kasongan dening akasa kapit ing Samudrolaya. Ewa dene datan wenten kang padha marang kraton ing Ngastina tetela yen to kathah kawula kang sami anggana raras. Ing ajeng wis kacarita yen to mangkon ing kraton Ngastina ketingal Ginawi. Loh tulus kang Sarawati nandur dadi Ginawi mrakang Sarawati nuku. Mapan siti ketumpangan warih apa ingkang tinantepaken tuwuh ijo royo-royo awit sangka prigeling para kawula kang sami among tani. Bisa anjalari murah buga lan sandang. Kathah para ratu ing kawula Mancanegari kang sami anwodo. Werdining Gemalang Kuning para sudagar layar konang kuda. Para sudagar layar konang kuda. Rinten pantara dalu abedatan wenten kendhati tansah lumintir. Saking wongkon ing kraton Ngastina nganti tumeka ing Mancanegari. Ewa semono datan wenten ingkang nampi sambik kalaning margi. Anggur sulur yen to kacarita yayah Kriting Narmada. Werdining Gemalang Kuning
para kawula kang sami amung dedagangan dagang gedhe dagang cilik kang hatal wonten kendhati ora nemokaken ing mapan wonten ing kutha Makutha senajan nrusuk ing pradesan ing pun pinanggih tata titi tentrem Ari panyandra kawula kang sami mapan wonten ing kraton Ngastina kang ana sadurunge langkah apa maneh kang ana sajabaning langkah ketingal jejel apepet adu sithik tepung taritis senajan to papan ingkang wiyar dinulu ketingal rupak awit kokeng para kawulungan tertaton jejel yel-yelan nganti kathah para kawula wonten negari kang sami nderek gesang senajan purwakane ketingal popo sudra wulan ndara satma bisa mulya jati teman mulya kaya pinter nandur debuk salka pupucin Jawa kencana mratenan yen to bumi ing kraton Ngastina iku papan kanugrahan kang agung ingkang remen ngimuraja kaya maesa lembu kambangan ayam kuda mindo sak pinunggalan sameta ingkang sintangan Somboya ana kang kinandhang yen to rina sameta tata gelaring pangunan yen to wengi wangsul wonten papan loro dewi-dewi ewa semono kalis ing Durjana tebih dhateng Paramuka sinaketaken marang Kaladan senajan to kathah kawula nanging Mbuya ana kang remen tumindak ceceng lan pasulayan antut runtut rukun ngangkat tata karyaning Praja. Satru sekti saking manca negari kang saya mundur. Nganti ngundangaken yen to kraton Ngastina gedhe pangwasane gawat kaliwat-liwat wiwit kepati-pati. Ingkang kinal gegambaran iwen-iwen kang miber mungkul kraton jungkel kapisanan plakame dara luntak ludra sirna margalayu mega katon piniak sajan tolak kuning barat mangemper mandra kang ado manggung rak samya tumuyung tetelo yen to kena daya pangaribawaning kraton ing Gajahaya para raja maharaja para ratu maharatu ing kathah sami tumungkul teluk tan pokrana ginebaging Pancakara saben kawancing ngaturaken pundhutaning ratu peni-peni raja peni gur bakal gur dadi setya kawan widuri amung kepengin ngudi marang sapenak kraton Ngastina kang rika semana pujangganing pandhita kang gentur tapane swargi begawan Parasara kang wis kundur ing kadidan jati mapan iku ingkang murwani ambabar nagari Ngastina angobori kawontenan kang peteng ambabati kanan kang rungkut murih mulyaning para kawula saengga dumugi sak mangke kinarya sekar latining para kawula langkung-langkungi wonten ing plosok pradosunan pinunggal semanten candhaning kraton nenggih Kocapa kang wis lenggah ing dampar kencana ingkang wis lenggah ing dampar kencana Nalindra Ngastina kawis kalupa yen to Ratu Berbanda Bandung Sentana yen to kacarita dosa namaning dosa wilang sepurna mawerdini kekasih menang diucapna wong agung jejuluk Prabu Jaka Pitana ya Prabu Duryudana ya Suyudana ya Prabu Kurpati Gendari Suta ya Prabu Dasaratmaja ya Tri Pamangsa
lenggah dampar kencana lemek kasur babut pramudani pinalipit nerindo cinawi ngagem tirta dipat padu sinawan gegondo kang amri arum patiping samira mengambar bengi pagelaran yang meratani maksak wing para narapraja kang wonten pacuanan tondo tengah yen to wong agung wis kepareng sinuwaka kepareng angrasuk busana nalindra makutha kencana jamang masungsun tiga kancing garuda marep liwah garuda mungkur sang naga marang sang Tatasnangga probong para sumping suring pati uncen-uncen tiba njejog ulur-ulur nagaraja gelang kladokan sarwa bebinggilan ataswara Kampu cinepuk rinindo cinawi nguncal mas ginepeng sinjang barung binabar badung diwangkara lancingan dindi puspita nganggar pusaka dungan jeng Kyai Jangkung deder kinatah tunggu enggak semindak moto pikiran bonjot ngabna-ben manis kurang kula drangkan langkang trinetes balian sinawang saking Mandrawa pating glebyar pating celana menggerakan para abdi bedaya sering manggung ceti pepengitan Joko paloro-loro inggih sami ngampil upacaraning pasuwanan banyak dalam samunggali warga walikolar badak kendiken sono kacumas yen to dilu saking katebian pindha widadaringe Jawantah katite citrani wadon ingkang sinuning ning pindha jaladrining Kadyarga Iyayah Tugu Sinungkarta amresani pasebaning para abdi narapraja kang ana sak jabal tinggil sinawang saking panggan blabar pindha jaladrining daratan dewa semana sultan wenten kang samya sabawa kapiyarsa lamat-lamat suarane mung pindha gana ginupita Gono wis ngali maling gilu golek pita kencana pindha durat mongko ngampi kantuk kencana. Senajan to kathah para wadyabala kang wonten pasuwanan wonten kang kepareng ayun kejawi ngabdi sang Nindya Mantri muka pangarsa. Ingkang saknyataniku masih ingkang paman pribadi. Ingkang lenggahing kepatian Paloso Jenar Kinopati Sengkuni Raden Trigantalpati Harya Soman. Wis pupu ampah jambul wanen prandiri masih kepareng minangka dadi wrangkanata yen karo bangkit pangaturing praja. Sinutan marang para kadang Kurawa sinangkuyung dening para wadyabala. Kang larapaken kadang Sinarawedi kadang Sinarawedi marang Kang Sinurata Ngastina kang kapitados minangka sipat piandeling para Kurawa Nalendra ngejong parang ingkang kepareng jejuluk Prabu Dasa Kumara. Nalendra gagah pramusa prawulang ajeng Seti Mandraguna. Janget pilon godha kang pinunggu sari patut yen to nalebeteng para senapati. Lenggah jajar marang ujung Ngastina Pandhita Sukalima Begawan Durna ya Dayang Kumbayana tuwin sedaya para sentana ing Ngastina ing wonten Wasik Banjawi sumrambahing para abdi dalem Narapraja Nayaka Tumenggung Mantri Bupati Wadana Panewudeman Lurah Begal sak pinunggalan
apa dene para abdi dalem jajar tuwin para abdi dalem magangan ingkang persasat trep ngebai paswanan dedetan wenten kang samya sabawa roning waringin tanubah maluta datan lumampah mungsu rang para abdi gemblak gending kemasan para abdi dalem Jelogro Landong kanca pragongsa tukang kayu kang sawit wandang damel pating jengling pating jengling pinunggil semanten candraning kang wenten paswanan Kotapa ingkang sinuwun kepareng arsa medhar sabda kang pinartandha tengaran song-song gilap kabeh nggas pinggil Gaturata kagiat para kadang sentana sigra ngangsek pasiban Kotapa kang wonten Pasibanjang Reging Purwadya Bala kang sujeng ngangsek desa pringin kurminan tak suti mepet halusi kathahing Purwadya Bala swara nganti umyang gumuluh yen to katandra kaya negara klebon parang pamuk saking kanca negari kanca dadari kanca nodha mati sesama
ramyang sasongko kangku manyar marengko rumengapuri makin tanpa siring alep ingkang ler mas muruping langit tekyan kang sarwa sasat lir sekar sinuti ukyan sang Banuwati sang nata Jatine kang awan sapa nikeng Astina samantara tekeng tegal kuru narwa iwa kresna lakune sireng prasura miyangkan wacanaka tinulur narada
tegalawi luri milu karya jagat manik raja dewaku paman buya dados kali paganira manira piji wenten ngersa manira paman arya nuwun dat kawanting kapundi kasuwun timbal dalem anak Prabu ingkang rumentah dumateng pun bapa saderengipun inggih bapa nampi dawuh wonten yawi gadhahi raos kumarasan kepareng kula ngibadaken pindha tinuburing sima lepat gurawalan anggen kula marak sowan nanging sareng dawuh timbal dalem tata tentrem manah yayah siniram tirta waiswindu anak Prabu estunipun paduka dereng lenggah wonten ing dampar kencana pun bapa sampun tinangkil wonten paswanan ngatur sedaya para narapraja kula nun marmari tebih peganira manira caketaken ya wenten malih ingkang putra mung semedya minta katerangan katibaran pawartaning para kadang medhaipun para kawula mbok menawi wenten ingkang kumawani mladak milang sifat mirang kampuh jingga paman Arya Mbuya perlu sangga runggi peganira manira aturi waloka ingkang titran ingkang putra pribadi badhe paring purba asisa menawi sedaya para kadang paduka yoga kula Kurawa kados mboten wonten ing nglirawaken dawuh menapa malih sedaya para kawula ing tingalipun sampun saiyek-saeka praya sumangga ngabiyantara malah ngaturaken kawuningan dinten menika kathah para kawula dalem jedak merang Siti Sewu ing sami marak sowan ngaturaken bulu bekti miah blondong pangarep-arep nun mekaten anak Prabu kasinggihan sanget maratandani yen to para kadang medhaipun para kawula Mbuya badhe kacing kerangan kinarya ruang ngembat watang aputung ngejum kumbul kaluhuran kula nun kepareng kaprajayan lenggah paman nun ngestaken dawuh timbalan dalem anak Prabu sesembanipun tiyang sak negari Yai Prabu Semandrugi ing rayi ngruka katuraken pambagya Panakrama sak praptanipun Yai Ngabiyantara. Jagat Dewa Bathara. Nun kacandhi wonten mestaka Koko Prabu Sangkawijil pangendikanipun dangu dumateng wiswanipun ing rayi. Nampi pangestu dalem Koko Prabu winantu ing kalardanir sambikala anggen kula sowan wonten ngersa dalem. Kejawi saking menika kepareng ngaturaken pangabekti saya dikunjuk wonten sandhap pepodo mawantu-wantu. Kasinggihan kapetelaken wonten dodo kendelo sami-sami. Paman Durna Semandrugi manggih raharja paman ujung. Nuwun anak Prabu. Kula tampi tangan kekalih anak Prabu saka pambagya dumateng pun bapa menampi pamujinipun anak Prabu kados winantu karaharjan nirsambikala. Kejawi saking menika pun bapa ngaturaken pangastuti kunjuk wonten andhap pepodo anak Prabu. Kula cancang bocah ing weni. Dengaren Kakang Durna anggenipun ngendika kok las-lasan. Kula semlang nek dibaleni meneh. Pramila wedam menika badhe kula atos-atos saestu. Jalaran kaya-kaya saya nyuda wektu. Ya syukur nek kagungan pamanggih ngaten menika naminipun mboten nilar pengatos-atos. Nggih dicuni. Daya-daya menika mangke lajeng paswana saged enggal purna. Selain penyanyi prisa piyambak anak Prabu Jaka pira nembe kemawon miyos mongko kangge kula nenggo sampun wit wau. Wah inggih. Sampun dahar. Dereng.
Tampil. Paman Durna sintring kepareng nderekaken wonten istinggil Binaturata. Sedaya para putra-putra anak-anak Kurawa sampun sami sumadya sowan. Menapa dene sedaya para kawula dalem anak Prabu ing sak eka praya sampun wonten pasowanan. Syukur betul sih. Kejawi saking menika rikala dinten sampun kapengker Yayi Prabu sampun sagah minangkani ing dados atur panuwunipun ingkang ngerangi Raka Dasaguru iklebet panuwunipun sedaya para kadang-kadang kula muda ing Astina. Yayi Prabu badhe nampi kamukten negari Astina sesigar semangka ingkang sampun sayugya dumateng para kadang nanging wonten sarana Yayi kedah saged nyirnaken mengsaing Kurawa. Boya wenten malih kejawi namung lare-lare Pandhawa. Rikala pepanggihan Yayi Prabu sampun angaturaken yen sagah minangkani atur panuwunipun Raka dene sedaya para kadang. Ing wedal menika kepareng Raka Paraminta katerangan kadiparan ingin dados kewajibanipun Yayi Prabu tatkala nyagahi pepanggihan rikala ari kapengker. Yayi jagat dewa watu. Menawi Koko Prabu ndang bab menika kula ngaturaken pawarta ing anibulaken gembiraning penggalih. Nggih. Awit dinten menika lare-lare Ngamarta ingin dipun anggep satruning Kurawa sampun saged kula pikut wiwit Puntadewa ngantos dumugi Sedewa. Ing wekdal menika sampun kula betaken wonten ing pakunjaran. Namung pakunjaran ingkang mujudaken kajiman boten wonten titah ing samiya uninga. Wonten saklebeting wana kasetra wujudipun kados dene wujuding Dewi Panggo. Wonten ing ngriku sedaya para Pandhawa ing tansah ngaruwara sesambatipun aminta pangayuman dumateng Jawata. Namung kemawon namung kantun nyadong ngendikanipun Koko Prabu jer senajan para Pandhawa ngudi pangayuning Bathara suwe mejet woh ranti pejaing Ngamarta. Suwe mejet woh ngranti siraning satru Kurawa. Ramyang kang driya liriwang Candra katawengan suming tias lir katuridan kapiataning rudit rem-rem ndriya manawung kekuwunging miwang wisesa nono kang kuciwa ras Paman Durna Paman Kumbayana nuwun wonten paring pangendika anak Prabu ndangu dumateng ingkang bapa saksampunipun Paman Durna midhangetaken ngendikanipun Yayi Prabu menapa sekinten wonten raos keduwung awit Pandhawa sampun saged karingkes kalebetaken wonten ing pakunjaran Watu Gajah ingkang dipun ngendikaken Yayi Prabu. Oh, mboten nggih, mboten. Malah saking raosing manahipun ing bapa kalebet bejo kemalingan. balani.
Apa ora ngrambah. Amene bejo kemayangan kok kemalingan. Bejo kemayangan sinong ora kangelan. Amargi mengsaipun anak-anak kula-kula sampun wonten salebetipun kacintakan nggih. Lah, ing mengaten menika wau kantun gumantung anak Prabu anggenipun badhe medharaken lan kados pundi menggaing ketegelanipun anak Prabu. Yen pancen anak Prabu menika boten tegel tentonipun namung dipun taros. Tak luwari sangka ing papan kacintakanmu nanging negara Istina aja tok arep-arep. Ewadene yen anak Prabu menika kuwatos mbok menawi wonten raos ingkang ngriku badhe ngancam para anak-anak kula-kula. Kantun kate ngendika seklimah dipateni saiki terus tata-tata dipun pejahi. Mekaten nggih, mboten badhe pun bapa gadah raos kedue senajan to menika siswa kula. Niku tenan apa Kakang Durna? Lho, nggih dijuni. Tegesipun Kakang Durna menika awrat kalian Kurawa. Lah nggih mapan menika ingkang kula ayomi, mapan menika kula tuturi. Ah nggih. Namanipun menika anggenipun mendita menika tanggung jawab. Oh nggih, nggih badhe kula derekaken ngantos dumugi benjing lengser saking dampar. Dados kumbaya namanya tresna temenan. Mungguing panjenengan menika kaya-kaya mantepake tembung nek jane mungguing kula malah nek nganti kebacut-bacut ngrugeni. Monggo mawon. Kok njuk ming monggo mawon. Gene kula iki tak wis ngetokake prastya wis menika ana Panyakrabawa sing kaya ngono pancen. Sampeyan kali kula pancen ora cocok. Sak menika kula minta katerangan wonten sawun paman Sengguni. Lajeng prayoginipun benjing menapa para kadang kula ngamarta inggih sampun kapikut menika dipun pejahi. Langkung prayogi anak Prabu kula aturi angginakaken pretangan. Senajan to ingkang ngerayi Pandhawa wedal menika sampun wonten saklebeting kacintakan namung kemawon. Pangayoming Pandhawa menika tasih meger-meger kados Tugu Manik Arca Mulat. Inggih menika Anggirnata Ndwarawati. Nggih. Senajan ingkang rayi para Pandhawa sampun prasasat mboten gulawat nanging yen ingkang Rakanata Ndwarawati menika tasih wilaya jati tahan temahan mulya. Kula kintem menika mangke saged ngreka daya murid ingkang rayi para Pandhawa luar saking kacintakan. Wah. Kados pundi Yai, Koko Prabu mboten perlu kuwatos. Senajan to mekaten ngendikanipun Paman Sengguni kula mboten nglepataken panceleresipun kedah mekaten. Nah, ra ngaten. Namung kemawon dal menika Koko Prabu namung dereng uninga kula sampun ngeculaken dom suruping toya ingkang supados mikut Bathara Kresna alit dados bandan ageng dumugi ning sirna. Mboten perlu kuwatos nggih. Mboten perlu menggalih was. Panjenengan dereng ngendika, aditune dereng matur, sampun ngeculaken dom. Engko baleni meneh mengko. Sumurping banyu. Oh. Ing saged mikut dumateng ingkang Rakanata Ndwarawati. Ning ngaten menika ampun lajeng dipun gegabah rumiyin Kakang Durna. Liripun anggen kula matur mekaten Kresna menika gegaduhan kaca paesan. Menungsa menika cek ana welane. Ana apese. Senajan to pinter kaya ngapa nek tiba welane tiba apese. Ndilalae kaca paesan diungak buret. Oh. Ndilalae wong arep ilang kumarane. Pusaka Wijayaksema dungkulake kembange alum. Oh, ayo. Yen ngaten ingin kedah ngertos welanipun lan ngertos menggah apesing jaya menika kedah namung Kakang Durna. Menika kedah ngetulaken
telik sandipaya supados ngertos nedalanipun Nata Ndrawati. Nanging sampun dipun terangaken weterwaca nedalanipun lajeng dipun pritahaken ditibaken nang dina prengkelane. Pringkelan kok ya prengkelan. Kula rasa-rasane samane ngendika ya mesti saenake dhewe. Tibake tiba dina pringkelane ngene. Ora kok nggon prengkelane niku. Sujono ora dibaleni. Yen mekaten. Wedam menika kantun nenggo sakwangsulipun utusanipun yayi wonten negari Ndrawati dipun tenggo sawetawis Kang Prabu. Sekinten menika mangke dherek wonten pawarta kepeksa badhe utusan wadya bala jim supados sumusul wonten negari Ndrawati prayogi Yai. Sidem juruning pasowanan wadya gung tanpa sabawa kapraban sang Nalendra Tama mangun kaunengan lir sing duka cipta bir budi mandana raras sidem setinggil binatrata tan wenten ing samya sabawa sedaya para kadang Kurawa sedun para wadya bala kang samya midhangetaken ngendikan ingkang sinuwun kekalih rumaos mongkok ing manah saweneh ana kang tebak-tebak dodo amarga para Pandhawa kang kapikut kalebetaken wonten pakunjaran watu gajah inggih nenggo utusan kang lembat wonten ing Kraton Ndrawati dening ngantos watawedang mung Tripandurat datan kawedaning sabda Triwilangan telu Pandurat pengendikan tigang limah datan kawedaning arti kesaru geger njaba yak ngarsa tangping Kotapa ing minggah tinggil binatrata mancat pontriti dadi kaelokaning para kawula awit piswanipun kelurah kantong bolong kang nyolowati
serdutaning sang Naranata tekaping Prawandawa tumanduk sagiyun mangarsa tanana kang kuciwararas raras rumedenging akasa Badi pangling kados menika Panakawan Petruk ingkang sowan paman. Waduh yung entas ngendikake ingkang rayi para Pandhawa Petruk lajeng sowan. Ngatos-atos lho nggih. Petruk pisuwan sira ngarsanipun padha kanthi raharja. Nuwun inggih kula tampi tangan kekalih Gusti Nata Agung paring pambagya dumateng pisuwanipun ngabdi dasar kula. Nampi pangestu dalem kados mboten kirang setunggal menapa sungkeming pambekti mugi kunjuk wonten sandhap pepodo kula non. Iya tak tampa kanthi bungah astudiku tampanono. Kula pundi mugi dadosa jejimat. Padha slamet Petruk. Pangestunipun Ndara Patih Sengkuni kados wilujeng panjenenganipun wilujeng Gusti Patih. Ya kaya ora ana siji apa. Wah Kurawa pepak ander. Teko kabeh sing ngebasi sampean iki. Patih padake bas. Lho kok semene akeh sowan kabeh mongko Kurawa niku piyayine kepomo-kepomo. Ketara lemu-lemu. Yang piyayi ketrima ngono dadi brengose ganteng-ganteng. Awake resik-resik. Modele kok do kaosan sport. Ya kagawa sangka kahanan ingkang akeh kancane. Lah nggih. Ora bakal samar pandulku kaya iki pisuwane Petruk kantong buleng. Weh. Tak lon-lon kok malah kleru buleng. Amunike Petruk kantong bolong kok kantong buleng. Upama aku gelem nglereni rak bola-bali pedhot sampeyan. Padha besuki Petruk. Pangestunipun Penemban Durna kados wilujeng. Wah, panjenengan panjenengan ing padosi. Wau kula njujuk mrika. Oh. Wis ora ana apa-apa wong tak ngancingi lawange. Nggih. Lah kula ngertos mbok menawa iki sowan ana negara Wisra kula tututi mriki jebul panjenengan lenggah teng iki pancen kebeneran. Kok ngedeg-degi kok an. Paran kang dadi carurane jeneng sira swana ngarsane isun sumengko pengawak brojo. Mbok menawa ana kang ngamurba marang pisuwan sira prayoga ingkang matur kanthi waloka. Estunipun kula menika sampun dangu mboten nate wangsul. Kirang langkung sampun wonten saklebetipun catur candra mlampah dinten menika saben wonten wiku ingkang kondang kula sowan mboten saged maringi pitedah ingkang dados atur panuwun kula. Saben wonten pendhita ingkang sampun kaluka kula sowan mboten saged ing maringi pitedah panuwun kula. Ngantos kula niki mangan ora enak, turu ora kepenak. Adus ora kober apa meneh ngumbahi. Ewadine kok do jejer kula betah niku panjenengan. Bejane awak kula lha iya. Sawise mengkono apa kira-kira duwe panuwun marata coba matura nek pancen darbi panuwun ngemungake kepengin bakal nyuwun. Apa kesenenganmu tak kira anak Prabu Jaka Pitana sedya.
Bab napa niku? Mbok menawa kepengin mangan sing enak, turu sing kepenak, apa kepengin nyekel dhuwit. Wah, adoh sungsate kalih penemu kula. Mek bab dhuwit niku kula mboten badhe kecingkrangan. Sauger ngemis mesti dinehi. Pangan menapa malih uger mangke mbedaya mesti diparingi pangan, ora dikai pangan tunggoni mawon. Risi yo diparingi ngono. Ning bab penuwun kula menika sanes babagan tedhi lan sanes babagan bondo prebeya Rakyatapati. Kok ana wigati temen Marata matur paran kang dadi panuwunmu. Menawi kula matur ngarsa panjenengan kula kinten mboten badhe saged nampi. Liripun ngaten. Kula kedarang-darang dumugi wonten kraton Ngastina menika ingkang kula niati menika pinanggih kalian ingkang paman inggih menika Penemban Durna Resi Kumbayana menika. Lah menika mangke perlu badhe kula suwuni keterangan awit kula pitados rikala jaman semanten Ndara Werkudara menika kepengin badhe nggayuh toya suci Prawitasari dipun rigenaken kaliyan Penemban Durna kok ya iso ketemu. Lah niki mangke mbok menawa idam-idaman wae iso kelakon lantaran rigenipun Penemban Durna. Yen mengkono prayoga Paman Durna banjur tak aturane maju lenggahe. Prayogi Paman. Kula nggih. Petruk badhe pinanggih panjenengan. Ngati-ati lho Kakang Durna. Kok ana wigati temen bocah iki. Durna panalinganira lumajaring latri. Nandak risang terus toji menoli nenggak kapisanan ini kajanggan niro ngelingono patini sangesti tomo Petruk rada gati-gati. Nek jane gita-gita gak gati-gati. Emane tak enake dhewe. Kepengin bakal ketemu karo aku, Petruk. Kula kepareng matur wonten mriki menapa panjenengan kedah kula dherekaken wonten pertapan Sukalima. Cukup kene wae wadi apa ora? Mboten. Nek ora wadi semasa tak lunga-lunga nang kene coba matur napa. Kula menika kepengin badhe sowan panjenengan. Ya sakderipun matur, mbok menawi wonten kalepatan kula nyuwun pangapunten. Ayo wis ora apa-apa. Sowan kula Sang Tapa menika sanget pangudi kula kepengin pinaringana prisa. Estanipun bapak kula menika sinten? Oh, kandhap leguduk manyar-manyar. Apa dudu Semar? Sanes. Semar pun cah cilik pun bondo ngerti nek Petruk niku anake Semar. Bapa kula sing saknyare. Oh, wis mengkene Petruk tak kandhani. Kuwi mitres ka panemuku, bapakmu kuwi yen ora kleru kuwi mitres ka Panjangka saka Kesang Dewa kan. Wis kuwi mbok menawa yen ora kleru wong lanang. Lah nggih nek simbok iki wong wedok niku. Menika mangke yen kula mboten saged kaparingan keterangan langkung cetha saestu lho Penemban. Mboten ajeng lunga-lunga. Awit panjenengan kula namung panjenengan sing saged maring keterangan. Pun ajeng windanana taunana tunggu teng mriki. Pak. Payah. Lho Kakang Durna niku prisa napa mboten coba digoleki teng batin sampeyan. Ngelmu napa sing bisa ngerteni marang Jangka. Gandeng Petruk ning kalih sampeyan ya pura kinten tuwa Petruk ning kudu panjenengan bisa nuduhake. Niku kudu bisa mulat Jangka sing pun kapatak dumateng Jawata rumiyin. Petruk niku dititake putrane sapa?
malah bukune keri. Lha pendhita kok keri bukune niku kepripun? Ngene wae Preto, ngene Preto. Terus pundi? Kowe ngentenono nang sak japane Singgil Binadrata mengko tak buktekne aku niliki buku. Oh, nggih, nggih. Ora mboten dangu to. Ora. Sinuwun, Gandeng kula sampun nampi keterangan mekaten senajan dereng cetha namung kados wonten gegambaran prayogi. Kula kepareng nyuwun pamit rumiyin badhe nenggo Penemban Durna ora liwat sing ati-ati. Seketake Gusti Patih, ya Petruk sing ati-ati. Wah, manah nyemelangi manah. Wau sinten Koko Prabu? Abdi ing Madukara putra karang kabulutan kalbet menika pamonging Pandhawa. Petruk Kantong Bolong. Badhe madosi satriya ngamarta. Mboten Yayi. Namung saking wigatosipun Petruk kepengin badhe mangertos tiyang sepuhipun ing sajati. Pangunipun Petruk kok mboten denger. Pandhawa pun mlebet wonten ing pakunjaran Watugat. Niku panjenengan ampun duweni pendakwa ngoten dicuni. Tiyang Amarta menika lembut ngungkuli banyu, agal ngungkuli watu. Nggih. Petruk tumraping tata gelar nakoke bapakne nanging yen kula ingkang mestani Petruk menika kalebet dados netra pengawasan ing para Pandhawa. Mbeke kok yen duwe tembung apik. Tegesipun mata-matane wong Amarta. Mata pitok. Oh. Lah upama ta ngeculna netra pangawasan kula kinten kok mboten namung Petruk. Lho. Mataipun anake Semar niku adat sing pun ya cok. Rebut biada. Cok nronjolake kepinteran, ngetokake kekendelan. Sing kakek niku cok golek salahing kanca, golek nama iki pokoke. Niki mangke anggere Petruk anggere mlebu teng negara bisa nampa pawarta. Lah padha karo pun kecekel pemadining Ngastina. Awen klebu sisik melek. Sisike Petruk anjuk mingkari goleki melek. Mingkari goleki melek lho. Menika mitos saking pemanggih kula malah prayogi Petruk pun cepeng kalebetaken wonten pakunjaran. Awit dipun kaniaya ageng pun pejahi boten menapa-menapa tekate ming bangkene Petruk sapa sing ngurus. Aneh temen ya pendhita kok kejeme kok kaya ngono. Mongko sing dingi pendhita menika lembut lan kena jinumput senajan pun wonten panyakra bawa tumrap dhateng Petruk nanging anggenipun ngrekodaya supaya bisa nggledah atine Petruk niku kurangane napa Kakang Durna. Sing kudu ngerti mungguh wewadine Petruk tekan teng Ngastina nika apa temen-temen wigatine dhewe apa dadi serayaning para saja Ngamarta menika panjenengan kedah saged ngrekodaya nggledah. Anak digledah angel. Kok iso angel. Lah soalé Petruk niku singgane pripun banget. Ampun malih jenenge nyinggake wadi.
Nyapi niku prayoga Petruk dicekel bondo menapa? Yen mekaten kula semanggaken paman Sengkuni kapidalna para kadang kula Kurawa perlu Petruk karangket kalebetaken wonten pagunjaran kemawon. Yen panjenengan kagungan pamanggih bilih Petruk badhe mbada kalanu. Kula keparengipun bapa nyuwun pamit andhawaken dumateng ingkang rayi yoga kula Kurawa ngatos-atos paman. Kakang Durna kula dituni monggo kula dherekke medal jawi. Lari-lari Kurawa dipun ngendikani supados lajeng gumregah tumandang nyepeng Petruk. Prayogi keparengipun bapa nyuwun pamit nggih. Ngatos-atos paman.